Dek. Wong aslara gelem aku salah suwe-suwe sapa wonge sing betah mripatku wis ngerti saknyatane kowe silak golek menangmu dhewe tak tandur pari jebul dukule malah suketegi Bapak sedang ketanggi Pak Mira Pak Toto selamat sore buat semuanya. Terima mundur timbang lara ati tak oyak wong wis ngerti ora bakal bali paribasan tawa kulit kari jebule janjimu jebule sumpahmu ra iso tak kuku wong salah ora gelem ngaku salah suwe-suwe sumpah wong sing betah mripatku pecinta budaya Jawa khususnya ketoprak, ketidang, udang, sandang, manjeruk. Hei yang dari Lasem sudah keren. Selamat bergabung dan juga cintaku ada Bang Kumis, kepala suku. Ayo merapat mendekat akan aku dekap. Mari besan aura, saya kulit kari kalung. Jebule janjimu mas jebule sumpahmu ra bisa tak kuku wong salah ora gelem ngaku salah suwe-suwe sapa wonge sing betah
sing betah mripatku wis ngerti sak nyatane kowe silak-kelik menangmu dhewe tak tandur pari jebul dukule malah suket teki tak tandur pari jebul dukule malah suket teki. Satu tebang spesialnya buat yang menonton semuanya tanpa terkecuali. Yang salamnya semoga berbahagia selalu. Kagem sedaya ya nak ya. Oke. Ayo dok yang dinanti yang ditunggu. Ada request dari Ciani dan juga sang suami tercinta. Ada lagu apa deh Ki? Tombok kangen. Lagu Tombok Kangen atau Kawin Kontrak. Izin. Apa gitu? Mbak? Oh, Mbak, weni lagu satu, Mbak. lagu bae. Mbak Jen. si A, ayo Mbak. Jen. Diaturnya sing ndi, Dok? Diaturi tombok kangen. Tombok Kangen ya nak ya. Jen. Heeh. Niki saking Pak Tek. Pak Trek apa? Mas Lis apa? Saking nganten. Oke, makin dipan paus. Nggih, Mas Sis. Lis. Pamudutane ditinggal rapi mintanya Mbak Umeko yang nyanyi. Kak kaya aku ditinggal rapi. Lho sampean ya ditinggal, Mak. Berarti sehati karo Pak Tek. Kudusku rapi, kudusku rapi. Ayo ndelok ketoprak aja ning pinggir rembang kole bokonge diserempet. Lah nggih. Abang Kumis, kepala suku, merapat. Dari sang mele berdua lagunya Lilo Batara Cinta Denok Negara Angin Kicau Mania. Iya Dek, Tombok Kangen sih anak ya. Iya, Mak. Ciani mana? Ciani. Halo. Spesial kagem Senopon Hedi, Rida Keren, Abang Kumis, sak rombongan saking langsung matur sembah suwun, Pak Harno, Pak Tek saking Ketani, sugeng siang.
bila nanti masih ada wekdal, ada waktu, Ije. dua-duanya tak puter ya, Cik. Berhubung kita itu metune ki agak-agak Kok metunya loh, Mak? Nduk, bahasa Keluarnya. Oh ya, keluarnya itu agak terlambat, maka dari Ije. itu dikarenakan permintaan dari sang mempelai berdua ada banyak sekali, ada lagu 5 ya sayang ya. Ije, Mak. Lilo Batara Cinta Deno Negoro Angin Kicau Mania. Harus diputer ini. Harus, Maji. Ini memenuhi permintaan dari Bapak Sutikno Ketanggi ya, tanggo desa. Tangga desa, Ah, Mak. ditinggal rabi loh Mas jarene Mas. Loro-loro, Mak. Perawan ndi sing ninggal rabi? Rondo ndi sing ninggal rabi? Gowo rene tak pentelengane. Emang wani, Mak? Padahal mataku ngantuk ora iso menteleng. Ayo. Lah wong sapa? sampean lho sipit ngono kok arep mentelengi piye carane? Ngarani sipit sapa iki jane ora sipit ning gegeden itu. Gede itu. Mereka agen cantik. Lah iya. Nah, emang iya sirik loh. Ses. Ayo, lek tiko titeni tak kandhani Mbah Kaji Mutono tak kandhane kaya. Alah ora Kok rene. biyen kok. bedi ses. Ora rene. Wong ning Tasikmalaya jare, Nduk. Ning Tasikmalaya kok terus. Ora paling ning kono. Ayo, Mas. Mas saya. Dek, Meko aja maju. Lho, anakku done didelok wong semene kae kok do ngilang. Woi, woi, panggilan. Ayo, yo, yo. Iya. Udah pinter yo milih. Kok udah ireng. Hatiku rasane ora
Dok, pangundukan saking pinang teman-teman sekalian. Injih. Ya tak jupukno lila sik ya nak ya. Injih, Mas. Loro-loro ya kongkon nyanyi ben nyambut gawene ya nak ya. Injih. Heeh, dibagi rata. Ayo. Lilo Mbak Fatma. Mana Mbak Fatma maju? Maju, Pat. Fatma ireng. Ayo, Fatma, kowe jauh. ireng yang sangat ireng. Sama Mbak Putri. Putri. Eh, Lilo. Lho ki kok malah kaya bakul cilok.
Oke. Mika Coklatos Maja. Bul. Bul. Gembul. Nana dia maju dok. Ya. Rista. Gemoy, gemoy, gemoy. Ya. Penari latar belakang berjejer. Ya menghadap ke belakang dulu. Oke. Ki wis ro lagune ta urung, Dok? Napa, Mak? Kok nyanyi ning pojokan ngene malah kaya antri sembako rada maju lho, Dok, ning tengah, Dok. Lah totoli pitik nggih kok ning pinggir terus arek iki belek ya. Bul, meneng ae Lek, anak-anak tak pimpine sakake do mencureng kabeh lho raine perkara kenek srengenge. Dok nganu lagu Pentil Beliung ya, Dok. Lho, kok pentel lho, Mak? Heh? Iki lho, negara angin. Lah iya angin iki ning dhuwur kono bantere ra karuan ana putinge Beliung, Dok. Mas, Pentil Beliung Mas lagune, Mas. Raro mesti lek caya. Negara angin, negara angin. Lah, kok iso bahasane wong kocluk. Enak piye, Dok? Bul, piye bul? Bul. Iki ngertine iki mau jajan tok, Bu. Bayarane ya aku sing gawa rara dhuwit saiki. Ya ra bul. Nyambul nyanyi bul. Nah, kandhane ndek anak wedok kok 10 itu kaya duwe selepan 9 tak ngandani. Ya. Iki barangnya gede gombong iki. Umur 12 tahun nih, so bedodong semene gede nih kowe. Ayo memang susune anu cocok kayak. Ini Bu. Ngadep rono atau ngadep mengarep saya. Engko nek lagune wis anu Pentil Beliunge wis jreng, kowe menghadap ke depan ya, Nak ya. Kok iso sila ning kene ora mek sak sisan dinggih bandar dadu lho. Bocah kok iso kok nyanyi malah epor-epor. Lah panase srengenge iki sing nyangga wong sak panggung, panase atine mbokmu ngene iki lho. Pirang-pirang dina aku ya ora ditiliki karo kepala suku. Loro atiku panas. Lho kene ning ndi, Nduk? Melu Nduk. Dong adem, Bu. Bocah kaya ngene. Ngajo lagune wangene ra karuan lah ya kuwi. Lambe-lambe panas banget. Hadap ke depan. Janjimu ning aku, sawe
tersebut Nggih. yang dibawakan oleh Gembul sama Gemoy ya. Ini berhubung anu Nduk, wedale wis ora nyukupi. Nggih, Mas. Mergo lakone ya apik, tur ya Nggih. dawa. Nggih. Ben buntas, ben tutuk. Lan ben tutuk pengangen-ngangene Pak Ibu sing kagungan kersa lan mantene Nggih. ya. Iki diaturke nganu. Dina ya Nduk, engko Dina. terakhir sing mundut menunggu. Menunggu, Heeh. nggih. Nek ana kekurangan ana kicomania karo Batera Cinta disambung mangke dalu. Mangke dalu. Heeh, kok bengi Nggih. dhuwit karo Mas Lis pokoke. Sapa iki ya sik ya? Dena. Denok sapa ya? Denok Debleng. Nganu sing gede dhuwur, ayune tiba sedeng, Vivi. Vivi Samantha, Dok. Ya. Dan juga ada ladiesku, Ratu. Ratu itu udah kegelapan Ratu dancer. Ratu dancer. Ratu dancer ada Novita. Ratu janda. Sayangku sing ganteng dhewe urut nopo bakal tak usahake ibarate bumi saisi nggo kowe sing tenang aja kuwatir sayangku ning kene ra usah disetir ibarat mutik ora bakal luntur Bungaku tembus tekan kayangan Krungu suaramu Suara tangisanmu Ora bakal cukup lautan mangsih Ngukir indah ayumu koyo widodari Mungkin iso entek ewunan lagu Nyeritake ketene rasa sayangku sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal putih Novita Mbak Vivi. Abang Kumis. Spesial buat Mas Franky yang ada di rumah ya. Bungaku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangisanmu Ora bakal cukup lautan mangsih Ngukir indah ayumu koyo widodari
Aja dawa-dawa aku tak suka. Bungahku tembus tekan ayang krungu suaramu, suara tangisanmu. Ora bakal cukup lautan mangsing Ukir indah ayumu kaya widodari Mungkin iso entek ewunan lagu Nyeritake gedene rasa sayangku Tukar lautan masih Ukir indah ayumu kaya widodari Mungkin iso entek ewunan lagu Nyeritake gedene rasa rasa sayangku. Mungkin iso entek ewunan lagu Nyeritake gedene rasa sayangku Dara, pripun niki anu kadung nikune duwike kadung mlebu iki menunggu kei ta mboten niki. Switik ya. Mas Cahyo kei sithik ya rek sak cerit ngono jare karo putri. Ayo, Nduk. Nggih, Mak. Nek yakule karo duwike ditarik meneh piye kadung mlebu Nggih. dompet derek. Lah mengko nek dijaluk malah mesakno. Ya wis ra apa-apa ya nak ya, pancene kaya ngene. Anu ya piye ketoprak engko dibari jam 6:30 ngono piye? Ora apa-apa, Mak, 6:30 ning sampean dhewean ning kene. Lah terus sing ndelok ya sapa? Lah ngene iki buek-buek ngene iki lho ngantek ora ngejangan perkara ndelok ketoprak Frido Muda. Lah nggih, wayahe nyapu. Piye, Bu? Bar 6:30. Wah, gerengge ae. Rados akepet kabeh kok. Wis pokoke umume ngono ya, Bu ya. Pokoke ora melangkah nganu ya, Nduk, azan maghrib. Ayo, Mas, menunggu. Cerit, Mas. Sacerit. Si. Monek sik Jenenge Asiah diundang sik kok emah. kaya gurak kucing kok. Lah Mak. jenengku Wiwit dengi nek mau undang tur. Nakal saiki ya. Pandayuku jenenge Turinem. Mangga Dara lenggah Dara. Kita menunggu kedatangan dia ya. Siapa, Mak? Tambatan hati. Tambatan hati. Iya, dia kan sedang macul. Nanti kalau pulang tak godokkan air sama ndok. Tak godokan niku bahasane apa? Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu Bukan karena telah berjanji kita jumpa di sini
koclok ora ono sing Lah bener. jenenge iki nggih bangkake koclok, Bu. Bangkae sapa? Bangkake apa? Bangkak sing Sing tuwekan. kodhok perut budi Ayo. lho. Kodhok beres sing tuwekane kuwi. Lah nggih. Lah salah kowe ndembok kok koclok. Salahe. Ya ana ketuane koclok. Lah iya Pak Kono piye kok nemok wong koclok ngene lho, Pak? Ada dilumpukno. Gendeng. Enggak ada. Nggih ndoro manut kula sithik ae nggih. Aduh lah pripun kiranganipun napa kurang ndoro? Lah nggih. Lah kok saged ngoten nggih ndoro? Dengaren. Dengaren anu ibu mati nggih. Biasane nggih ngoten. Biasane ya ora mati. Saderengipun nyuwun pangapunten kanggo dening kula pun Panji Pamecut boten tinimbalan sampun wonten minggah wonten Taman Sari. Jalaran sedaya kala wau kula namung nemban dawuh lawan Kang Mas Panji Aspara Bangun. Menika leres. Kang supados kula menika ngaturaken golek kencana dhateng panjenengan. Minangka tandha tresnanipun ugi kangge panglipuripun manah kanggo Sukartaji dalu condro Jawa dalem kula boten kanggo matur sedaluwun menawi to golek kencana sampun panjenengan tapi kula badhe wangsul kemawon dados aturane Kang Mas
Karo sedulure dhewe kok ya ora percaya. Kok bisa matur nang pangarepan ibu kaya ngono to? Oh, perkara golek kenceng. Kowe ngampen ora diwenehi. Sabar ya, Nak, ya. Iku sing bakal ngampen. Ngampen sing mau iku. Apa bener kakangmu mau ngampen kuliah? Tuh, ora mbok wenehi. Senajan to kalau aji iki wis duweni kuwi nyatane kepengin darbekmu. Kok yo diampili. Wong bocah cilik mengko nak lamun wis rampung lak yo dibalekke to, Mbak. Sudah tadi. Jane kowe tresno marang ibu apa ora? Nah, kowe tresno karo ibu ora kaya ngono carane, Ger. Wong perkara golekan kencana wae kok malah dadekake nesune ibu. Pisan maneh, Ger, katane. Ibu nampil golekanmu golekan kencana. Nggih? Ora mbok wenehi. Ada ditulungi. Kabeh iki mau seneng banget iki kowe nggih kata. Saumpama to kowe ora mentolo marang Adam ora bakal ibu iki mentolo karo kowe nggih kata. Ayo pisan meneh.
teko Panji Asmara bangun. Njur oleh maringi boneka utawa golekan kuwi pirang iji. Kali cacahipun no. Dadi sijinan. Lah kok njur galuh ajeng nyuwun ngampil. Gadahipun kula menika rama. Oh, dasare mung golekane galuh ajeng kuwi ala nggone Sekartaji apik. Njur siramu meri nyuwun ngampil ora diloke. Apa bener kabeh ature kadangmu uga ibumu padu kaliku. Nanging kok Yul, mung rupane wae beda. Sak banjure kepiye? Sekartaji, Rama kuwi wis paring dawuh karo sliramu kepiye? Yo kene kok dadak nyuwun ngampil wae ora kok ulungke. Diajeng pagi kali sawetara sliramu tak aturi kendel. Kalamun sing nyuwun ngampil ibumu ora kok ulungke ya. Kadangmu galuh ajeng uga ora kok ulungke. Saiki sing nyuwun ngampil Rama. Sekartaji, kuwi wis kapan? Dene kowe badal gawe Rama. Wis wola-wali Rama kuwi ngendika karo kuwi. Ulungke. Ulungke. Kok ulungke ora? Rama weruh yen Sekartaji yo galuh Candrakirana kuwi titising Prabu Amijaya saka Kediri. Nanging ngendi? Ana anak mbadal gawe wong tuwa. Mula yen kowe ora kepengin dipolo karo Rama ulungke. Ulungke ora? Ulungke ora? Senajan kowe nangis bebasan lokmu mini getih kang tuminggo ning Bathara tanpa guna dene anak ora gelem mituhu
Ampun kesambet tenan dipun panjenengan paring putra kalian ingkang sedaya. Menika putra panjenengan piyambak lho sih. Kok ngantos panjenengan menika tegel kang nundung kalian ingkang putra kados ngaten to. Ya pasti kali. Mergo gede tresnane pun kakang kang tumambuk malasira. Kamu kok jadi. Lagi pun kakang kuwi kemutan yen sesuk-esuk tabuh songo ya to. Temanten kakung sekon jendela kuwi bakal tumapak ana ing Kediri. Jur sapa nganten putri? Perkawis ngoten to sih. Perkawis ngoten niku gampil mungkin kula. Gampange kepiye? Perkawis Sekar Tadi menika sampun katundung sampun minggat rayi to. Iya. Lho Sekar Tadi minggat nggih wonten gantosipun mawon kok dadak panjenengan. Oh. Kok dadak panjenengan iki bingung perkara kalian Sekar Tadi. Ana putrimu Lah galak. iki wonten galu aju kok. Aja ndadak kesuwen. Dandanono putrimu galo ajeng. Ngoten. Dandanono ya. Ayo kita dandani nyanten nggih. Kok kani nguyuh kowe. Menapa panjenengan tega dhumateng kula Rama? Ugi sabreku Kanjeng Ibu sampun nilaraken dhumateng kula. Lajeng kula badhe cemana wonten ing papan Kunti Rama. Kamangka panjenengan menika sampun damel wirang kula. Kula menika wujudipun wanita Rama. Nanging sampun kapapel rikma kula. Isin menapa wirang menapa ingkang kula sangka. Rama, apa sajroning batin? Jenengan menika sapa manut kaliyan kula? Jenengan menika sinten? Coba waspadakake ing pengarep kita Kang Prapta. Pikulun Kaneka putra ya Bathara Narada. Titaulun Sekar Naji Siji bareng dawuh cukup anggon kita nandang kebak ing panelangsa. Kulon bakal paring cecala, paring dalan pepadang lawan jeneng kita ngono. tinggal kados Kunti Rama. Kula sampun boten kiyat malih. Andang sedaya pacok baning gesang kula Rama. Galuh Candra Kirana Sekar Naji, Siji bareng dawuh. wiwit dina iki kita kudu lukar busana nganggo sandangan macak kasatriyan utawa macak priya. Kula menika Yen Sekar Taji wis nganggo busana macak priya aja nganggo jeneng Sekar Taji, nganggo jeneng Panji Sumirang. Oleh jango ana ing kraton Kediri kanthi sesebutan Dalang Dampuh Asmarontaka. Cukup semono nggih.
semono kang sira sun utus kang supaya tumekono ing praja Jenggala. Njaluk anane Sekar Taji ya galuh Candra Kirana Purwa Madulan Usana Coba maturane Awak penjenengan sekalian kula. Nuwun kalian Sekar tadi galuh Candra Kirana. ora kleru. Wakanteng niku wonten. Namanipun lem-leman Panji Cuk. Panji Pamecut. Menika leres. Ya, sabanjure Ya pun nyandek anggen kula nyuwun Panji Cuk menika dados pepalang kula. Panji Pamecut yang dadi pepalang. Menika leres. Iya, sabanjure Retnapati. Wataking kula Kanjeng. Kula suwun entuk ora entuk kula suwun. Bakul dadosaken Ya kaya ngono kuwi. pasulayan ingkang ageng. Dadi pasulayan. Menika leres. Pepuntone pasulayan Ranapati. Sedaya para kala wonten ing Kabupaten Jatibayong kula undurake mumpung durung korban kana. Ateges prajurit kuda sepayung kalah Menika leres. Ranapati. Dawuh apa yo kabeh iki bakal cabar. Gayaanku, gonku kepengin andar beni garwa Sekar Taji yo galuh Candra Kirana. Oh pamikan menika mbajut paring garwa Sekar Taji galuh Candra Kirana. Monggo kantun panjenengan. Lho. Kasuyatane aking kawula pun ana ing kuda sepayung ora kuwopo ngadhepi kawula ana ing Jenggala. Allah. Yai Sudarawerdi, Sudarawerdi. Aduh, iki apa to? Yai. Teh, semane teh. Mripate wis lamur iki menawa teh. Nggih. Ingkang kathah kok kados ngaten niku. Yang kaya ngono iki dielingke. Ranapati kadangku kae dielingke. Kae Panji Semirang menawa. Dielingke teh, dielingke. Dia ada kok bento. Wis bededek iki mau takoki mah tambah bededek iki. Waduh. Mate iya pokok iya iki. Sing sampean iki dan karo sapa? Malah meneng wae iki piye to teh? Kowe mutaken jagat Iblarogo nanging boten wonten namanipun Panji Semirang. Yai Sudarawerdi ngertenono lan waspadake sapa kang ana ing pangarepanmu? Yai, waspadake. Jebule ingkang kadang iki kesandung kaya mamang niku wae. Mamang ki apa? Kaya sing kadung bingung tiyang niku lho kaya apa niku. Aduh, mang priwan. Aku mang wae cangkemmu kuwi. Yai Sudarawerdi, iya. Mun kakang iki wis mangerteni. Yen sliramu iki wis akeh dewasa, wis patut kalamun kawungku salah sawijining dina. Nanging aja gawe lingsemipun kakang. Iki mono ning Pendhapa Agung Pudak Sepayung, Yai. Akeh kawula kang padha maraseba ana ngresanipun kakang, Yai. Iya, wis patut. Wis gedhe kowe. Panji Sumirang kok kewok tresnani. Namung kaya Sudarawerdi. Pangertenipun kakang yen Panji Sumirang ki ana. Nek Panji Nukertapati ki ana. Panji Gunung Sari, Panji Sunggingan, Panji Pamecut ki akeh. Nanging lagi iki pun kakang iki kaprungu
anane Panji Sumirang kula sanga kuwi. Yai Sudarawerdi urungke wae nggon mundhueni rasa tresna kelawan Panji Sumirang. Panik saestu Panji Sumirang menika wonten Mas. Pawonganipun menika terus gadah lan pindhesa. Apa Yai Sudarawerdi wis nate ketemu kelawan Panji Sumirang? Banjur menyang endi Yai? Saabetipun nyimpen. Iya dalah. Sudarawerdi. Derane jare para winasis kae mimpi iki kembange wong turu. Aja digatekne lan aja dipenggalih. Tanpa guna yen iki duweni rasa tresna kelawan Panji Sumirang. Boten Mas. Kula nuwun jawab Kang Mas. Kedah panjenengan nika ngupati wonten pundi papan gunungipun Panji Sumirang menika Kang. Nanging kabeh iki pun kakang ora sago. Urungke Sudarawerdi. Urungke. Kakang sing iman kelawan kowe. Ya mergo apa? Gayuane pun kakang andarbene karo Sekar Tadine cabar durung bisa kaleksanan. Malah keng sira duweni rasa tresna kelawan Panji Sumirang. Kabar pisan pun kakang ora mung ngerteni Panji Sumirang iki bocah saka ngendi Boten kurang ngupati wonten pundi papan gunungipun Panji. Pun kakang ora sago Sudarawerdi. Panjenipun kandas. Kula ingkang ngupati ya. Lho, Sudarawerdi. Lono pati. Kae bocah iki nek wis wayahe ya kaya ngono kae. Nanging plane Sudarawerdi kae aku ora negake. Ayo teh. Ujung saka mburine. Sambang dalan begal ana ing embungan. Yen kaya ngono tak pilih nyawaku. Nyawamu kudu mati saka tanganku. Pancen bisa lho. Piro? Masuk mana? Iya. Kurang ajar. Hai. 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 Ana pire mantul. Mitra iku kanca. Kowe dadi anak buahku. Gelem? Ono? Gelem menangan. Ayo teh. Ora mati. Ora ngelik iso. Sing siji bagus, sing siji bagus. Lah aku Kali iki bapake karo anake. Bapak karo anakku kok di bapakne. Ah sing siji iki rupane wis ngene, siji bagus kok ora anak karo bapak. Deno. Tangan Apa kowe? Lono Sudara, Pati Puja Sepayung. Wah, bupati. Iya, rasa baline. Sapa Rian? Sapa Rian? kenapa kok dirimu apik man? Ya apa lho? Begal. Ngelek ini. Ya gak apa-apa. Aku ini mas-masan oke. Sawiji ae. Aku Panji Sumirang. Halo. Anjir, impeni-impeni kakak Aku mereka pengen cocok. aku Panji
jeneng Panji Sumirang. Yen kaya ana tiwas kebeneran Panji Sumirang. Kowe melu aku wae. Kita kok gampang tembokmu. Ya mergo kadangku kelaran Sudarawati iki duweni rasa tresna kelawan kowe ya Panji Sumirang. Sepurane wae. Mergo kabeh yen kok durung kelakon panjang aku ora bakal kepengin duwe bojo. Ora kepengin panjang kamu kepengin mukti lan mulya to. Lah iya, yen kowe melu aku bakal mukti lan mulya. Ora sudi. Kowe bisa. Oh, Panji Sunamin iki lho Panji sing dadi palang. Riyan to dadi palang. Yo. Ayo, maju kowe ae. Iya. Yes. Sik. Perangan batu sing balung. Kuleting kulit. Biar ana kerampungan. Aku begitu sapa ngaku. Iki kelaran sing kencana. Iya, buat nampani nerimo nyembah namaanmu. Pancen ayo dibukake. Iya. Mati sia. Sumira, iki sapa? Aja ngono, gak suka. Aku duweni penjaluk lawan kowe. Pengen duweni gongseng kencana. Gongseng kuwi piandel saka budak Spanyol. Artine papan Giles. Suwer aku janji. Gongseng kencana ki mbok paringi kawan aku, bakal tak tunjuk garwa. Mundur. Panji Sumirang. Lho. Rian, kamu ya. Rian. Sapa iki? Sapa iki? Kadangku Sudarawati. Lah kok ayu kadangmu. Ijo wae wadon kok. Lah iya. Yen kaya ngono iki, wis prayoga iki, wis gandeng renteng. Yen kaya ngono ayo, balene tidak sepayung, tak gawe. Rumah kamu jur gampang anggo ngucap kaya ngono. Langsung nyatane wis gandeng Biyen renteng. aku kok wirang-wirangke aku kalah mergo piandelmu. Nek saiki aku kepengin nantang lawan kowe. Lho. Sampai wong wis mesine wae kowe ki nyolong. Gongseng kencana saka tangan Ora kowe. saja dak kakek ngurus. Cukup. Adrip, Aku apa? Apa ini lan? mari gonceng kencana bakal sirna. Malah Ora kene ra apa-apa golek peliyane. aku tega tenan. Asuwe. Ora apa-apa mati yo ben, mati yo ben. Wes nek kawan aku to. Ono ngendi aku dulu bakal melu. Kaya ngono. Iki kene to. Nggih. Ning kene bakal ono temanten sing bakal liwat ning kene. Ojo jane ojo dirampok. Dirampok. Ayo. Eko.
begal, Dik. Ya ngerti begal. Sing arep kok begal sapa? Yo nganteni seperti bondo donyane akeh. Lho, iso nang klik-klik kaya kaca pecah. Wis pancen nih antene kuwi bisa ngalahke aku. Aku bakal melu dadi koncone. Ngono. Nggih, Ten. Sing tak tantang antene. Inggih. Aku rasa ndedak nang Sik. Wih, kok semangat jalan. Iki sapa? Dungo. Lanang karo lanang kok dungo. Lanjut sediamu apa kok kepengin ngalahke Panji? Pancen aku duweni sedya. Yen to Panji Asmara bangun kira bakal bisa jauh ana ing kraton Kediri. Lho, dibuktekke wae. Asmara bangun apa kuwi? Kaya ngono, ayo yen koyo ngono maju. Balik Gusti Kes. Ngene iki ora iya modal jenenge. Nindes. Wong ora ditingis kok wis tingis dhewe. Ya wis yen pancen pasrah, iki calon manten arep tuju ning Kediri. Menawi kados ngaten kula kepengin dados putrane. Moga-moga Mas Mas. Kakang Lembu Amijaya. Yai Lembu Amijaya. Wis tempo ing dina Respati manis dawuhing putraku parang penting Galuh Candra. Menek ngaten monggo. Enggal-enggal pun jawaaken kemawon. Diajeng. Ayo. Ya oke. Bagus-bagus sampai praktek. Yai Prabu, kae sapa kok gandeng karo manten kamu? Mitranipun niku Panji Oh, kena ketemu dalan sak mitra. Lho. Dasar begal. Konsak menika nyuwun dibantu kali Kang Sepuh. Asmara bangun. Kok Galuh Candra Kirana Rama mangsane bidane banyu mili ya ya. Kalau rupakas karo Wiwit dina samangku wong tuamu loro. Sing siji Kanjeng Rama, sing siji Mara. Sing diayomi garwamu.
yen ora ana rantaman yen aku ki bakal aweh isumbang lipur. Nanging ing dalan ana mitra-mitra sing bakal nyengkuyung anggene jauh. Enggak diwiwiti wae. Ayo diwiwiti. Tes. Gojab kacarita. Menika wonten dalam wonten ing wewayangan. Kanthi lampan kisah nyata. Dalam Gambo Asmarantaka, ye bro. Dalam Gambo Asmarantaka, ye. Kula dados garwa prameswari. Ayo, Mas. Wes maine sejak kafe ae dandane koyo PKPK. Saya aku dhewe. Dalam Gambo Asmarantaka, asik. Halo, dipun tepangaken kula Isabella. Kula dados putri garwa prameswari. Dalam Gambo Asmarantaka, ses. Dipun tepangaken nami kula Manohara. Kula dados putri garwa selir. Ora ngono lho. Anggotamu kok akeh temen. Nggih menika boneka-boneka niki. Iki Nggih. Sae. Dalam Gambo Asmarantaka, wasik. Tepangaken kula dados ratu Aldrono. Dalam Gambo Asmarantaka, wow. Iki dijawab apa? Kula dados garwa selir alias bojo gendaan. Ye bro. Iki para bone. Menika mlebet wonten ing salah satunggaling cariyos. Jare mlakune cerita kepiye? Menika panjenengan pidhangetaken. Nggih. Mlebet wonten ing salah satunggaling cariyos. Lah sumangga dados. Ketoke kok bocah stasiun.
Ana apa? Waduh ya lho biasane ra mati kok mati. Lah terus piye iki? Ora ayo kubur lho. Kurang ajar karo dulure iki disilai. Kowe mbok tenan? Karo dulurmu ra mau silai. Ora ajar. Kurang ajar. Kurang ajar. Napa? Kowe kebangetan kowe. Bubar! Kandasi! Kakang Amin dhewe kok ana kedaden kang kaya mangkene. Ya sing pangapuramu kabeh mau pun kakang mung dijojoki dening garwa. Lho,